taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim minal aidin wal faidin. Sepira gedene kaluputane awake dhewe kang sarta kanca-kanca sanggar seni astabrat. Saya gedhe pacobane kuwi yen awake dhewe ikhlas, awake dhewe mampu untuk melewati kuwi malah saya gedhe ganjarane. Gusti Allah wis ngendika lumantar kitab suci, Gusti Allah ora bakal paring pacoban di luar kemampuan umatnya. Wah iya. Wong wedok kok meteng nek awan kuwi diitung dzikir, nek bengi diitung tahajud. Wong meteng nek awan diitung dzikir terus, nek bengi diitung tahajud. Saking prawi nduleng apang yen mabur ing wanci bengi palam samwo kamrampukan ing citra. Lampu murup cian-cian codot kalong rame-rame lepar-lepar diliake wong-wonge kebenaran pasar ikan panci-panci terbilang ngolosi
syukurilah wala haula wala quwata illa billah no anakku sing ayu setinik-tinik. Ana dawuhmu apa yung nimbali karo aku anakmu nganggo leren sakwetara ya nok. Iya, rumangsatiku ki prei pirang-pirang wulan pisan kok ning awak keju kabeh. Lah ya pemanasan, pemanasan bar poso, mesti nek suwe ora nyang, suwe ora mayang tinggi sepisan mesti kesel no. Nggur sak budalan, biasane iso mindho iki pisan wis kesel ya. Budalane kuwi lho no. Oh iya, iya, Laran-laran. Ingkang angka sepisan nduk anakku Limbuk, piye mak? Ngunjukake ora lali puja puji syukur kang jero. Heeh. Kunjuk marang Gusti ingkang murbing dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa. Heeh. Krana aku karo kowe anakku Limbuk sing banget tak tresnani bengi iki bisa ketemu maneh. Ngono. Nyambut gawe meneh menghibur para warga masyarakat meneh. Iya. Moga tanpa nikmate pangeran awake dhewe bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing papan kene no. Ngono ya mak. Pancen bener kaya mangkono. Heeh. Sakwise poso sesasi muput awake dhewe sih pinaringan rejeki wujude kesehatan. Satemah bisa bali nyambut gawe meneh. Kuwi wajib untuk disyukuri no. Lah banjur ujub kabule awake dhewe sowan ana ing kene iki janjane mengeti adicarane. Tidak lain dan tidak bukan no. Iya, ya kuwi tasyakuran pernikahan. Ngono ya mak. Sapa sing didhauke? Sing didhauke ya kuwi Mbak Yumu. Mbak Yayu Rimba Mekarsari. Ngono. Sohibul Hajat, putrine Bapak Paryadi kang sarta Ibu Raminem no. Asli saka dusun Tampang Wilangan kene. Asli saka kene. Lah banjur sing kakung ya kuwi Kang Masmu no. Ya kuwi sing kakung Mas Kopda Imam Ibnu Faiz. Oh ngono. Mas Kopda Imam Ibnu Faiz. Ya, iki putrane Bapak Hartono Budiyuwana kang sarta Ibu Sumarah. Ngono. Saka Desa Pelawangan Kecamatan Kragan Kabupaten Rembang. Ngono ya, Mak. Adicarane wis diwiwiti saka mau esuk. Tur iki acara penutup ya kuwi nggelar-gelir gantung gong ngenekake wayangan. Mula ora ana tembung sing luwih indah kang kudu diucapake kok, Nduk. Ya kuwi kejaba mung ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak. Ngono ya, Mak. Sasi Sawal. Sakwise awake dhewe menehi THR bolo-bolo kanca-kanca entuk rejeki meneh. Oh ya. Alhamdulillah iso nyambut gawe meneh. Ngaturke panuwun kanggo Sohibul Hajat Bapak Paryadi kang sarta Ibu Raminem tambah dulur tambah rejeki. Iya. Panjenengane Bapak Paryadi kang sarta Ibu Raminem jane iki nek duwe gawe ora omong-omong. Ya ora omong-omong sapa-sapa arep nanggap wayang iki jane ora omong-omong ning kultur kehidupan ana ning desa ki mulut ke mulut mesti krungu no. Oh ngono. Iya. Dadi ambak nanggap wayang ora kabar-kabar kuwi tetep panggah krungu. Dadi sempet ana tangga sing ora percaya. Masa Raminem nanggap wayang to, Kek? Oh iya. Masa Raminem iso nekakne dalang abar? Ya. Ngono kuwi. Ning akhire ya panggah ngerti warga masyarakat Tampang. Oh kene wis nyedulur ana wit aku SMP sekolah menengah pertama wis mlebu Tampang kene nganti saiki nganti sakyaene awet leh
Mbangun paseduluran awet le mbangun tali silaturahmi. Alhamdulillah. Iya. Nduk, piye iki mumpung sasine isih Syawal. Heeh. Nuansane isih nuansa ketupat kang sarta opor ayam. Oh iya. Mula awake dhewe iki nak mumpung ana wektu kang mirunggan kang sarta di live streaming awake dhewe makili kanca-kanca sanggar seni Astabrata ngaturake. Heeh. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim minal aidin wal faidin. Sepira gedene kaluputane awake dhewe kang sarta kanca-kanca sanggar seni Astabrata, aku makili kanca-kanca sanggar seni Astabrata nggone paring pasugatan hiburan selama iki karo para penggemar awake dhewe diagung pangaksami njaluk ngapura. Oh ngono ya, Mak. Sak becik-becike wong Islam kuwi sing gelem ngapura karo dulure tunggal agama. Oh ngono. Mbak Alvina anin nas paring pangapura marang umat sakpadha. Wah, ngono ya, Mak. Iya ya ngestokake dawuh. Apa gunane poso sesasi muputno? Iya. Ngempet luwe? Iya. Ngempet ngelak? Iya. Yen to awake dhewe ora iso paring pangapura marang kanca, marang dulur, ayo rugi leh poso. Lah banjur nek kadung ngigit-ngigit pegel karo wong, ngigit-ngigit kadung pegel karo wong kok mbok sepurane kuwi malah gedhe ganjarane no. Wo ngono ya, Mak. Dadi upama awake dhewe dasare jernyatane wis jembar ing reh pangapura, gampang ngapurani karo wong liyan. Heeh. Lah kuwi angger bodho kuwi wis malah ora diitung ganjaran, ora diitung ganjaran. Ning yen wis kadung ngigit-ngigit ora gelem ngapura, lah pas bodho gelem ngapurani kuwi malah entuk ya kuwi wujude ganjaran sing gedhe. Wo ngono ya, Mak. Dadi saya gedhe pacobane kuwi yen awake dhewe ikhlas, awake dhewe mampu untuk melewati kuwi malah saya gedhe ganjarane. Upamane iki ora mung babakan bodho, ora mung babakan saling memaafkan. Ning uga perkara upamane wong lanang durung duwe bojo, wong lanang jek bujang, wong lanang durung rabi. Iya. Kamangka wong-wong remaja, sing durung rabi kuwi ya kuwi napsune urung iso menep, napsune urung iso teratur. Wo ngono. Kuwi ibarate nek pancen bocah kuwi ngalim, bocah kuwi pancene wis menep, isih enom ning menep, kuwi umpamane digodani wong wedok kok emoh, kuwi malah ora entuk ganjaran. Wo ngono. Ning yen pancen bocah kuwi angel leh ngempet napsune kuwi dhuwur. Digodani ngiwa nengen karo wong wedok, kok imane isih jejeg lho. Ning kono kuwi malah dununge ganjaran. Wah. Dadi upamane malah napsune dhuwur ngono ki digodha ngiwa ora kengguh, digewo nengen ora kengguh, ora kengguh kuwi malah ganjarane akehe ning kono no. Oh iya, ngono ya, Pak. Dadi saya gedhe pacobane, saya gedhe ganjarane. Iya, penting awake dhewe ikhlas anggone nglakoni apa wae pacoban saka Gusti Allah. Gusti Allah wis ngendika lumantar kitab suci, Gusti Allah ora bakal paring pacoban di luar kemampuan umatnya. Wah iya Mak, iya ngestake dawuh. Sing baku ndedonga marang purbaning Gusti ingkang Maha Nasa. Iya. Iki awake dhewe ndedonga marang pinanganten kembali ke benang merah. Lah iya, Mbak Yuku, Mbak Yayu, Rimba Mekarsari, putrine Sohibul Hajat Pak Paryadi kang sarta Ibu Raminem. Anggone wis kasembadan dedaupan kelawan Kang Mas. Ya kuwi Kang Mas Kubda Imam Ibnu Faiz. Muga-muga biyung ndongake piye dadi temanten sing atut runtut reruntungan pindhane mimi kelawan mintuna. Dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah satemah ing tembene ya kuwi bisa ngantokake wujuding golek kencana kang wujud manungsa, wujude putra kang saleh, kang sarta putri ingkang salehah. Amin amin amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene
Ning bengi iki juga disiarkan live streaming Asta Brata Media no. Ngono ya, Mak. Mula iki mari kangenan karo para sutresna budaya pecinta wayang kulit. Ngono ya, Mak. Kang sarta para sutresna budaya kang mapan ana ing dusun Tampang, dulur-dulure awake dhewe kang mapan ana ing Kukuban Tampang Sumrambae. Ya kuwi ingkang mapan ana ing Wilangan Nganjuk kene ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Iya, ngestokake dawuh. Tasakuran pernikahan adicarane. Tasakuran pernikahan no. Oh iya, ngestokake dawuh. Wong rabi kuwi ngibadah paling suwe no. Oh ngono. Yen kowe salat rampung salam bar ganjaranmu. Nek poso bar buka ganjaranmu rampung. Iya. Ning yen wong rabi kuwi ganjarane selawase. Oh ngono ya, Mak. Mergo jangka panjang no. Oh ngono. Wong kok wis wani rabi kuwi tegese wis wani mandiring pribadi, ora gantungake kebutuhan ya kuwi marang wong tuwa. Weh ngono. Iya ya, Mak, ngestokake dawuh. Iya ngestokke dawuh. Iki bar iki awake dhewe iki tanggapane iki ke depan iki wong-wong rabi tok. Oh iya. Iya. Lah ya kanca-kancane dhewe. Kancane dhewe rabi buarengan modele lah ya. Lah ya ora apa-apa, wong ya direncana. Ya ngestokake dawuh. Ning wong wedok kuwi beda karo wong lanang. Ngono. Wong yen wis rabi kuwi jare agama sing tak anut. Kuwi yen wis rabi kuwi wong wedok karo wong lanang kuwi nek golek ganjaran kuwi penak wong wedokno. Ngono. Lah saiki bayangno wong yen wis rabi. Wong wedok kok nyucup ya kuwi wujute tangane wong lanang kuwi ganjarane padha karo nyucup hajar aswad. Oh ya Hajal wong lanang nek ngambung hajar aswad nek ora dempet-dempetan ora iso ngambung. Lah iya Mak, ngestokake dawuh. Wong wedok kok meteng. Nek lanang ora entuk ganjaran. Nek wong wedok kok meteng nek awan kuwi diitung dzikir. Nek bengi diitung tahajud. Wong meteng nek awan diitung dzikir terus, nek bengi diitung tahajud terus. Penak. Wong wedok nek golek ganjaran. Nek wong lanang golek ganjarane ya sak liyane golek nafkah, becik nafkah lahir, becik nafkah batin. Ya. Wong wedok nek nesu-nesu wong wedok kok muring-muring kuwi wis sunatullah. Ngono. Aja dilawan. Wong lanang kok meneng ae, ngono kuwi malah entuk ganjaran. Kuwi wis sunatullah. Ngono. Mergane wong wedok kuwi keturunane Siti Hawa. Hawa ki mengo. Nek wong lanang Nabi Adam, dami mingkem. Dadi ora mokal lamun wong wedok kuwi luwih sugih omong timbang wong lanang. Lho kuwi takdire pangeran nek gambar wis ngono no. Iya. Saiki bayangno mumpung acarane pernikahan. Zaman semono ceritane Bapak Adam lan Ibu Hawa nalikane wis rabi dijodohke kelawan pangeran. Dipisahke karo Gusti Allah suwene 300 tahun. Jajal wong Tampang kuat ora dipisahne karo bojone 300 tahun. Oh iya. Becik ora sak ada wong Tampang, wong Asta Brata wis didohke karo bojone ngono piye. Ora usah 300 tahun, ora nyandak ibarate sewulan ngono wae. Ora awor karo bojone. Lah ya. Kuwi godane ning kono no. Iya, Akhire dipertemukan kembali karo Gusti Allah ning Jabal Rahmah, Jabal Gunung Rahmah kasih sayang. Oh iya. Nalikane Ibu Hawa ning pucake Gunung Jabal Rahmah, Nabi Adam ning ngisor. Wih, 300 tahun ora petuk, bayangno petuk pisan. Wah iya. Ibu Hawa ya mbungok kon dhuwur Jabal Rahmah. Cak Adam ngono kuwi. Ngono kuwi ya.
Ya terus Nabi Adam ya bengok Hawa, cara saiki ya ayang ngono kuwi apa bu ngono kuwi apa piye panggilan kasih sayang. Iya, saking kangene nyingklak gamis Ibu Hawa arep medhun, arep ngerangkul Bapak Adam dipenggak karo Nabi Adam. Ngono. Aja tak aku wae sing munggah. Ngono. Ning kula kangen Kanjeng Adam ora usah ndak ditiru karo anak putu, ditiru anak putu. Ana wong wedok kok marani wong lanang, ana wong wedok kok ngoyaki wong lanang, sok diturun karo anak putu wong wedok ngoyak-ngoyak wong lanang ora pantes. Ngono. Dadi nganti saiki dadi cerita sing kodrate apike iki sing ngoyak sing nyedaki wong lanang. Iya, iya ngestokake dawuh kena kanggo tepa palupi. Slendro sing ngrasa, slendro kang jiwa. Lah iya, sadurunge ngaturke tetembangan kang maneka warna kang sarta suwe ora petuk karo Mbak Yuku Rinvi. Iya. Ngaturke tetembangan kang berbau kalawan agama no. Ngono, Mak. Karya besar almarhum Ki Haji Anom Surata pepeling no nganggo bawa dibawani luwih dhisik. Wah ya. Karben Ben Sarirani kalian Kang Mas Heru. Lah iya, wong laris ora kaya Mas Heru. Lah iya. Suwes dina iso ngenyangi piranggonan. Lah iya. Nek poso ngene po ya ngenyangi. Mbuh. Lah ya, ben dibawani luwih dhisik ya, Nak. Ya, maka Mas. Wasita saking prawinases ngeling ana wong urip ning donya ngeling ana wong urip ning alam donya bebasan mung mampir ngombe salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi. Salat tansah dipun lampahi wajib kanggone wong muslim no. Wah iya, lajeng Mas Her. Iku cagak agama pakarti kang luhur ngedohke tumindak mungkar yakti urip manggya tentrem lahir batin Den telasaken bejon donya akhirat ditibake pepeling no. Ngono ya, Mak. Kanggo pambuka ning season limbukan. Coba kaya ngapa? Dadekke yo. Yo.
Besok udah sumangku. Sowan komplit rombongan Sanggar Seni Astabrata ora